Terima kasih, Dok Prima. Ya. Prima. Ya. Yes. Ya. Gilirane anu Mas Unjak. Mbak Elisa Urkarus. Aso. Neno. Elisa Urkarus. Aso. Yuk. Iya. Anduk, Bro. Pak Joko bilang kenceng. Nobar live streaming Bafir. Mas Novek Sakumargo. Salam budaya. Terima kasih. Bafir sehat-sehat selalu. Iya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Kangko, wilujeng dalu Mak Cangek Yulimbo. Nggih, wilujeng. Sugeng dalu Mas Uceng. Sugeng dalu Mbak Elisa. Kowe kami gilan karo Elisa iki ngopo? Ayu, cantik. Kowe kaya gila-gila ngono piye? Mboten kok gila. Ngopo? Dadi kula ngadoki nggih iso nyawang pasuryane ngono lho. Apa oleh cecek iso nyawang? Iso nyawang raine. Kalau ngomong itu kan harusnya kita berdekatan. Halo Mas Ucek. Ngono lho. Aku yang Antara eye to eye, moto karo moto. Heeh. moto kali moto. Ya, jadi antara rupa. Ah, rai karo rai. Karo rai. Rai karo rai. Landi Mas Ucek. Lah ndi raimu yan? Lah kowe raimu yo ndi reneng kok takok lho. Raiku ning kene. Endi? Iki. Wah, lah kowe ra guyu kok. Aku wis guyu iki lho. Ora guyu ya ora ro lambene kok. Ayune kaya ngene iki lho lambeku lho manis. Iya lah mencep eno kok. Iki lho aku wis dandan 2 jam mosok ya ora ketok ayu to. Lah rotone ayu piye to? Raiku lho ning kene lho Mas Uncek. Lha iki apa? Lah Kak ora. Kene ki ono ya rai to. Iki apa? Iki ya rai. Weteng. Rai. Weteng. Rai. Kok rai? Rai lok. Weteng Weteng maksud iki weteng. Ya, Perut. Heeh. Padaran. Wah, padaran. Wong ngerti lho. Wong Sulawesi ngerti padaran lho. Ngertos belajar itu ada tingkat. Ini namanya padaran. Nah, kilamen namanya cangkem. Tutuk. Tutuk. Grono, irung. Ki budeli nabi. Hah? Udeli apa? Nabi. Kok iso nabi? Iya itu ada delokan ning pepak basa Jawa, seso ya. Apa gitu, Pak? Heeh. Masa udeli nabi? Sikil Nabi. suku. Oh, suku. Tangan asto. Asto. Gulu jonggo. Dulu jonggo. Go. Mudeng aku. Yang krungu wadidang ngono kae apa, Pak? Kayak silit ngawur. Cuma takokne kuwi ngawur. Aku Oh bukan medi. Heeh. Iya.
Geng aturaken wilujeng dalu sedaya mawon Nggih. warga wonten mungkung. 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 Mungkung, mungkuk. Mungkung. Mungkung. Sebar. Mungkung. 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 Ah. Nggih, mungkung Rejoso Nganjuk menika Ah. derek tepang kula Elisa Urcarus Alaso. Nggih. Menika ngerencangi termos. Carimo termos. Kok iso ngrencangi aku ya? Lah piye to? Kowe Masa- dene berada di koncoku. Iya kanca, Nah, kanca. ojo karo kita, dumeh karo Mbak Prima karo kamu, Primus ro Prima. Nek Primus karo Elisa yo wangon to tetepan. Kok sing ngomong primus iso puncak Lah ngono ae. jare lho. Primus jare Pak Kangko. Gah, aku malah ngkrik-ngkriken aku kok. Nggih ngaturaken derek mangayu bagyo anggenipun nganakaken versi desa Pak Kangko. Acara rutin setiap tahun. Acara rutin setiap tahun menika senadyan to dalange benten. Benten. Benten menika ujub apresiasi katur budaya Jawa. Ben iso semakin ngrembaka. Lakone nggih mboten namung biasa-biasa mawon, luar biasa milih lakon nggih sing spesial-spesial. Bintang tamune ya spesial. Cara nek endok ki separo setengah. Lah ya iki sepiro? Separo. Separo setengah. Oh. Separo kue setengah. Emang separo ki sepiro Separo sih? ki padha setengah lho. Oh separo itu setengah. Setunggal setengah. Nah, siji setengah. Siji setengah. Iya. Kadosipun pokoknya kadosipun kulon namun derek mangayu bagio. Mugi-mugi Alon-alon sedaya ingkang rawuh pinaringan berkah barokah panjang yuswa kathah rejeki paringi sehat saged nyekolahaken anak putu kanthi tuntas sukses sedaya. Anu jenengan Amin. dong mboten to, Pak? Dong aku. Dong. Kok ketok domblong lho. Yang penting tuh itu niat hati. Nek omongane apa ya sak iso-isone sak tangkep-tangkepe apa ya wis metune kuwi. Tangkep apa? Dia takono. Nangkep saya apa ya yang saya bunyikan itu. Sebisanya. Oh, dadi apa sing ditangkep kuwi mbok unekke. Nggih. Oh, ngono. Ngaten lho Mas Cek. Oh, yen nangkep mik terus mbok unekke mik. Mik. Nah, nangkep Pak Dalang lang. Lah piye? Nangkep Pak Dalang ngomonine? mbok unekke piye? Dalang. Mik. Mik. Pak Dalang. Sinden. Den. Dan mbok tangkep jeruk. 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 Kok bunyi? Iki mantul lho. Jeruk. Lah. Halo, ta. Ya semune kono. Iya. Mantul lah, mantul lah. Penggemar kamu di sini juga banyak, Sa. Ibu-ibu tadi minta foto sama kamu luar biasa. Kenalan matur sembah nuwun. Kula atase piyayi nggih mboten ngertos nembe belajar nanging disambut kalih kaya para biyantun. Para biyantun wonten mriki. Sasaget-sagete geduk gaduk-gaduke. Heeh. Nek neng Nganjuk ki kulino ya, Sa. Ning kamu kesini berapa kali? Nggih, lumayan beberapa kali mboten kepitung tapi kula paling remen kalau ndereke Pak Kangko jujur li. Di Nganjuk. Iya. Karena apa kok kamu senang? Senang soalnya penontonnya Pak Kangko itu mesti banyak sekali. Seneng. Sing Jadi ngomong sapa? Penonton piyayi kabeh kok penonton banyak ki lho. maksudnya banyak. Iki piyayi menungso kabeh lho, Mbak. Banyak banget. Masa banyak kaya ngene lho, menungso kok. Banyak ki ngok ngono ta maksudmu? Duduk banyak ngok. Banyak banget. Oke. Kata sanget. Kata sanget. Nah, sama suasana panggungnya ini mesti meriah semedulur. Sedulur dari seneng Iya. kawane.
Ngopo kok Gak guyung-guyung? apa-apa. Aku lho wis mikir Logatmu lho. utekku wis meleleh mikirke basa Jawane. Heeh. Kowe sauni-uni ngono lah. Sak iso-isone yo Nah, Mas iya. Cek. Ya. Lah nggih, menika ngaturaken panglipur. Heeh. Katur sedoyo para warga lan perangka desa. Perangkat atau perongkot iki lho. Nganakaken. Heeh. Nggih, Perangkat desa. Perang. Ora kok nggo perongkot. kabeh Jawa iki nganggo lho. Yo ora. Kabeh nganggo. Kok contohnya kok nganggo o? Kalau di Jawa itu petingannya kalau nasi sego. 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 Kalau mata itu moto. Moto. Kalau ini ada apa? Iki ono apa? Ono apa? Ayo perangkat yo perongkot. Ngono cara gampangnya. Masuk perangkat iso perongkot iki. Ngono. Perangkat Tidak ya lupa perangkat anu sa, pejabat. tidak lupa masyarakat juga Bapak Kepala Desa. Lanje kalian kasipun desa menika kepolo. Pak Kepala Desa anu ora ndase desa. Kepolo iya apa? Kepolo. Kepolo bahasa Jawa ada. Bahasa Jawanya apa? Ndak. Aku di Das. angkringan tuh tanya, "Bu, aku mau beli ini kepolo." Oh, ndas to, Mbak. Ndasnya Das. pinten regane? Nah, 5.000 karo segone. Iya. Ayo berarti kan kepolo itu endas. Nek kepala desa? Bulannya. Nek kepala desa? Endas desa Ya. adalah lah pemimpin. dilokke perongkot ndas desa. Sabar Pak Dasar. Kuwi cara desa, dan cara tunjukkan ndase yo Pak Dalang. Kuwi sebagai sutradara petu. Ora Kita brutu. tuh cuman pengikut. Ora brutu nek kuwi telek. Kita cuman Kulo pengikut mendas, ngisi aja. terus we tangan. Ora, Lah, kuwi apa? ceker. Ceker terus aku brutu. Kowe brutu Terus nek. ora dia dilokke jare telek. Terus neleki ceker. Iya. Nggih, paring panglipur caos panglipur Nggih. menawi wonten pamundutan menapa. Ah, nggih iki ana pamundhut saka Pak Harlin. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, kula Pak Harlin kalih Pak Lurah Sawan, Bapak Harmadi. Esos selamat bersih desa untuk warga Mungkung. Semoga Mungkung sejahtera semuanya kalian nyuwun lagon caping gunung. Nggih. Juga ini ada permintaan. Assalamualaikum kula Pak Rin bakul wedhus. Wah, Nyuwun lagu Seragenan. Nah, uga nggih. menika wonten engko pilihan dhewe ya, Sa. Nggih, Tak wacane, Sa. dibaca boleh. Heeh. Sugeng dalu Pak Duwijo Kangko, nyuwun pamundhut sigar. Nopo LDR. Mbak Elisa atas nama Karang Taruna Panca Bakti Desa Mungkung Kecamatan Rejoso, matur sembah nuwun. Besar. Iki uga ana malam hari ini kita disaksikan banyak sekali yang lewat live streaming Mbak Elisa. Nggih, dari Kanca-kanca jamaah Al Nopeiyah. Ini pengbare Mas Nopek juga SKC, juga Mbah Pir yang kemarin nanggap Pak Kangko. Engkeng wonten Pilang Kenceng Kenongorjo. Nah, malam ini juga nonton live streaming. Nggih. Uga mriku saking Pak Joko Kedung Malang nggih. Monitor Mas Kangko uga Pak Slamet Kelego Sekar Wangi Jaya Jakarta nyuwun podang kuning. Nah, tasih monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga nggih. Nah, siap nggih. Sing arep aturke apa sa? Caping gunung. Caping gunung jengleng, sing jengleng uncek ya. Uncek jumbo kula nggih ngirimaken untuk Prof Ngabi dari Warek UNES menika nggih memantau bukan karena bintang tamu tapi karena lakonnya. Oh, gitu. Jadi Lakonnya. ikut nonton. Dulu itu permintaannya lakon Banjaran Narayana. Cek. Setelah dirembuk oleh kepala desa juga perangkating desa, lakonnya diganti Sastro Jendro Hayuningrat. Lakon tua. Sing nembang awakmu sing jengleng iki. Iso? Bisa iso-isone. Kah aku ndak ra krasa. Alam kok ya Mas Lemet ya krasa to, Mbak. Ya engko taras kae dulu. Wangun ora, penak ora jenggelenganmu. Jenggelenganmu. Saben Saben bengi. Plindah, plindah. oh sik to. Awas.
Oh, bocah iki pati rasa iki. Gak kroso lho. Cuma Mo- tak gitu. Mosok kok wis ngono, aku wis nganti ngene lho. Urung kroso. Oh, urung. Urung kroso. Nganggo proses. Ya alon-alon. Coba. Alon-alon. Ya alon-alon. Ya. Iya. Aja ngado-ado lho. Rada cedhak ae. Ya, cedak. Yo aja cedhek-cedhek banget to, Mbak. Yen memacan Iya. Iya. Iya, ambung karo gue kemajuan saiki. Iso ngegol ya. jalanor. Ayo Mas. Mosok to. Boyo, wis krasa urung? Dorong. Urung to? Dorong. Oh, ya wis ora tak kenekke kok. Aku mau nonton. Apa, Sak? Angguna Padahal jengleng kok jengleng dengkul. Layak kason maklotak. Lah piye atangen nek. Kira-kira aku ben iso mengimbangi kudu piye posisiku? Dodok, Oh ya, dodok. dodok apa? Lah, dodok apa aku mbok gendong? Ngene, Nah, yang ini. imbang. Nah, di pangku. Ya. Lah ngene terus saya jengleng kepiye? Lah ya piye terus? Lah yen aku mbok pangku terus aku arep pulang jengleng kepiye? Lah kowe di pangku apa iso to, Cak? Apa aku kok pangku? Apa iso? Nah, ya Sabi. Napa rasa? Ya Allah. Pangetan. Ah wis ngono kuwi ya jengleng. Ngene iki malah kaya arep mijeti bayi. Bisa di bayi. Malah kaya dukun bayi. Wong kono kata jengleng kok malah. Nah, wis Ya aku ngono. ngene ya. Wis, Mbok menawa. iki mbok menawa ya. Ya mbok kan dong ngerti. Pecinta Hei. Beli apa enak, Enak, ya? Berarti memang tergantung. Tergantung, Kita Wi. tuh butuh keseimbangan. Iya bener. Nah, Upama ngene iki ya apa? iya. Ya, toh. Tapi kalau gini ya wis imbang ya, carane. ya lumayan lah. Dedek. Dedek ora dedek. Dedekane padha. Dedek, Dedek. dedek, Dedekane padha. dedek. Dedek. Panas ngono kuwi lho. Coba nek iki mau dedeke aku menyesuaikan kamu. Ya. Sekarang kamu menyesuaikan aku. Wis kan piye? Jiblok iku. Bocah iki Coba ngene iki. Wis kaya Enolerian apa Susan ya. Heeh, kaya arep nggo. Uncek, sesok gede, kamu
jadi. Maling, Apa? maling, maling. Jika. Pangeran. Aku ki wis trauma. Lah ini kan saling menyesuaikan. Ya menyesuaikan. Supaya kita komunikasinya tuh bagus. Wis gitu rasa loh. ngono rasa mbok gendong. Aku samar nganti jiblok. Wah wis. Bosok meneh aku. Bosok apa? Aku dhewe dibroke wong mendem lho. Heeh, sawi tau ki trauma sa. Oh gitu. Tau digendong diumbulke. Lah, iki sing ngumbulke iki posisine mendem. Ora Mendem. kuat iki dikemune ucul. Lah sendase diyer ngono. Ora ndase tamanke kok. Wah, ora to. Wis aku kan kaya anu kae. Apa? Trenggireng. Tranquile. Kan kaya bulus kae. Ketoke bahaya ndase dilebokke ngono lho. Untung ya aku Iki ora aman karo aku kan kamu. ramendem lah. Ora mandeme lah kowe iki awakmu cilik kok. Kenapa? Tenagamu Aku ki kok. biasa, biyen aku sekolah pedalangan yo ngusung gamelan biasa. Ki kowe ki mung sak saron. Bobotmu itu sak saron. Mau pedalangan kowe ngusungi gamelan lho. Ngusungi padake yo gamelan Depok itu udah biasa sebagai mahasiswa kudu iso. Ora mung mayang tok ning yo noto-noto ngono. Mosok gamelan terus debok iki digawani dhewe Gawani dhewe. kaya wong tipis ae. Hah? Kudune Kaya wong dibayar. tipis. Bayar. Lah iya kan mau butuh proses aku mbiyen sih kere yo. Tak rewangi aku mung mangan seminggu ki nganggo sak lodong apa jenenge intip. Ya apa Pak? Sak lodong intip ya, Pak? Intip sego garing kuwi lho jenenge intip. Sego garing. Intip sak lodong Sak ngono to. lodong nggo Nah. seminggu kuwi Lah. saking kereku. Oh, lah Kok sak lodong digawe seminggu ki carane piye, Sa? Ya wes kuwi engko dipetil, apa dipetil, petil iki apa, Pak? Aku angel nyerna to aku. dicuil. Dicuil. Dipukil. Oh, diputil. Nah, itu. Diputil kok dipetil. Satu ini kan bisa dibagi 4. Ya. Nah, seper 4 itu Ya. dipangan aja kremus. Terus Terus nganggo wedang angit disokke. Kok ngembang dhewe ning weteng warek. wow. Itu adalah sebuah life hack. Cerdas ya. Cerdas. Ono saking cerdas. kerene. Ki jenenge wong prihatin. Dalang prihatin iki ramung kungkung apa basa apa-apa ning ngono kuwi wujud Oh keprihatinan. alah mula awakmu mau nyegingkring ngono. Jebule mangan intip. Pangkat intip. Ayo. Didomong papat sih. Makane kowe mbek bojo rong tau? Wes sih. Oh wes ya wes. Lar nyopo? Aku ya pengen kau Pak Kangkomo lho, nek duwe Apa? calon ki ya sing bapake gelem nukune nganggo gamelan son ngono kuwi aku ya pengen. Wow, mas kawin to, mas kawin. Lah kok apa ora Karo Mbak Pri. apa ora rapi to, Mbak? Urung. Oh, urung to? Heeh, arep Wah. rapi cari aku mau arep diwehi TV 16 in. Ya ora enek. Lah kowe seliramu ki sing kaya ngopo? Ora sing penting gemati wae. Karo mertuane ya iso nganu Gelem gelem nampa. nampa ngono wae Oh. gampang. Ngono. Duwe ra anakmu lanang apa wedok? Lanang anakku. Anak Umure? JSD kok. Wah, SD. SD ra sida. Ya wis nek menawa entuk wong kene ya, bakul-bakul cilok ya gelen. Ya gak apa sing penting gemati. Mati. Nah, zaman Semakna saya ya Mas Uncen. amin ya semoga-moga ndang pikantuk jodoh sing soleh Ya, kuwi amin. sing gelem nampa kekurangane. Aja gelem nampa keluhane ning gelem nampa Kekurangane kekurangane. kaya awakmu nah. Kaya aku karo bojoku. Anak-anak ya. Iya. Heeh. Iki Kok kok iso malah anak- nyepel, aku malah ya nyepelekne. Kok Wel- iso anak-anak yo. Kok Sa, iso? kowe ora ngerti nek nggawa sepeda motor utawa Iya, pit. iya. Iki sing goncenge bojone ora iki. Oh gitu. Dadi bojone Mbak Pin kaya wong gendong rangsel ngono kae. Di depan kamu gini pegangan gini. Ora mesti aku yo sok nang ngarep sok nang mburi. Oh ngono. Ning aku malah penak nang ngarep. Oh penak ning arep. Lah ngapa? Dadi pite kan metik. Matik. Ah. Ngarep munggah nang mburi kan dadak krekel-krekel. Iya, heeh. Penak nang ngarep hari nemplok plek ngono nah. Terus aku madhep nang mburi. Ada buri ta. Karo nyanyi di sana tempat lahir peta. Untung aku tuh bojone lah. Iya. Iya. Minum. Panas. Panas sedan, ya. sedan, Itu minum. hujan, panas lengale. Ceping. Gunung. Tapi gunung-gunung tapi
digarap tayuk seragenan saka Pak Rin bakul wedhus. Nah. Disusul Budwi kawan Gendari. Jamaah Nul Pedia SKC selamat subuh ya. Ultras garis keras DKC PWKC. Podang kuning mamundut.
Mbak Elisa. Yeay. Ini masih ada permintaan dari Karang Taruna. Oh nggih. Panca Bakti. Nggih. Lagune Sigar utawa LDR. Nah, sing pundi sing diaturke? LDR. Ah, nggih. Ah, ya coba. Ya. Oh, iya. Manut sing diaturke. Sigar. Sigar. Tapi ditemenin aja Oke, ya. siap. Saya hafal ya. Ada Mbak Anggun dan Mbak Wiwi Ernawati Ya, yang belum LDR-nya jumeneng. kena copyright nanti. Nah, Ya. iki kali jumeneng. Kali napa setunggal sing jumeneng? Ayo kalih 3 karo Mbak Reno Jongpe sisan. Lagune Pamit Sigar. kabeh. Nggih. Yo disepati macara musike nyambut gawe. Yo kaya ngono. Yo. Karang Taruna gen seneng, gen remen, gen tetep semangat. Nggih Mas Cak. Nggih, mugi tambah kompak. Nggih. Bencan dados kyai-kyai ingkang sukses. Kagem Karang Taruna panca napa? Nggih, Panca Bakti. Bakti. Desa Mungkung. Ngawur bener to, Cak. Ya. Musik ya iki ya. Musik niki musik. Nah, lagunipun Sigar. Lagu Sigar. Yuk, goyang apa? Berpacu dalam musik. Yuk. Idola rasa Indonesia. Senengan. Kanca-kanca Karang Taruna. Pamundhutipun kula aturaken. Bukan goro-goro ya. Nah, apa? Mendung mentiung oning jagat negara Ngalengka. Oh, ngono. Kabeh padha ngenteni babaring sastra jendra hayuning rat pangorwating diyu ya. Ki mengko piye kedadeane mendung mentiung kaya gawe payung, Ger.